sih Kang Joyo ya. Ah iya. Nek Kang Joyo ki ora perlu duit, ora perlu panganan. Aku tak kon gobaku kene nyantuk kowe. Anjuk gowo iki. Ayo Kang Joyo ki cukup iki wis marem. Iki wis cukup gowo koyo ngene iki Kang Joyo. Cukup. Ketrimo ki gowo. Ya wis seneng banget. Wong anane denane yo ngrempul, sing penting ngrempul. Carane awake dhewe kudu bisa aku ya tapi cari ngono ta iya aku piye carane bicarane kok kepleh kok tatasi iki yo prihatin karo kahanane bakdo iki sakiki kinduk kepiye nek kaya ngono kae dajal ayo arek prihatin piye ya kabeh iki banyak gesti lelakon awake dhewe yo koyo ngono kuwi. Iya. Ngene ya. Kuwi engko kakang musik tak ngatasi kabeh. Sing penting awake dhewe cilik Kang Joyo priye lara-larai kok dadi mulo sing koyo ngene. Engko yo bebenowo rakitan sithik engko nek pancen gur mulo-mulo sing koyo ngono yo kakang kuwi yo iso. Sing penting priye carane koyo kok Kang Joyo mendek mari. Pulih kaya pulih kaya mane. Dewe melu mulya to Kang. Mesti bekoke ya sampeyan mesti sing paling akeh dhewe garap. Ning nyatane wah jajal kepiye kok ngono kae Kang. Iso dicara meneh ora kuwi. Wah Kang. Aja kuwatir di. Apa sing ngerti karo supir? Iya. Pokoke aku yo ngerti. Nek adine Kang Joyo Suroki sing jenenge supir iki pancen yo
sedoyo. Saiki ning ndi Kakang? Aku tak ngadul. Ayo. Kono-kono. Dodol dudu kono, Mas. Siap, Kang. Yo.